Nila Music kembali. Kembali spesial Nela Musika Super Cantik asli Jawa Timur. Pimpinan Mas Awak Perwati, terima kasih. Mas Lida tambeni Mas Lida. Iya. Kita ada berapa tadi? Dengan alun-alun Mas Lida. MR Audio Record, terima kasih. Ada Sofa Muhammad. Lagu alun-alun iki lali tenang toke karo aku iki neng terminal stasiun Goleki. Ayo Mas. Nela Musika. Lagu alun-alun iki lali senang toke karo aku iki neng terminal stasiun Goleki. Lagi Mas Joni. Jojo